ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung sapa iki ana brahmana muda teka prapta ning ngarepaning Nata Ndrawati tumuli mlumpruk ndheprok kowe sapa menawi paduka dangu kaliyan kula menika pun nami Begawan Dewa Kusuma lho Dewa Kusuma nggih kasinggihan mekaten menawa paduka Nalindring Ndrawati iya pancen mengkono menawi ngaten jumbuh kang ngendhanipun Nalindra ingkang sami kan panjenengan ing nalika semanten nyuwun tulung dhateng kula supados kula damel srana sirnanipun Nalindra ing wonten ngajengan kula menika krana panjenengan sampun tumindak ingkang boten sae inggih menika nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada saking negari Ngamarta sarana memba Nata Ndrawati penemban yen pancen kowe kuwi pendhita mestine awas paningalmu yen pancen kowe iki brahmana mesti wasis waskita ngesti marata wengakna permana jati aja nggunakake netra bat lair sawangen iki Nata Ndrawati apa dudu menawi saking penyawang kula panjenengan menika mboten wujudipun titah semantah kanthi permana jati sampun saged nyebataken bilih paduka menika tumbak kara welang payung tunggul naga sarengan pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada. Lho. Kok dadi mesti pirang-pirang iki nek dikelokke. Petruk iki wong goblok. Kilokke dengkulmu mlocot. Ki anggepmu kuwi mesti apa? Kuwi iki tumbak kara welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada. Aduh. Nganti kualat cilaka gong. Arep tumbak karo perang ora? Ora ya. Ora rene kowe. Ora. Tak duduhi lho. Emah. Engko aku nek merono wis malah kedawa-dawa jame. Waduh niki pendhita niku ampuh tenan jinuwun. Iya. Pendhita iki pancen ampuh Petruk nggih. Iso ngasorake Nalindra Ndrawati ing sejati jebul kumpulaning pusaka negara Ngamarta mula ora aneh. Yen pustaka Jamus Limasada iso diboyong kanthi gampang. Nggih. Lah iki dadi sarana bapakmu kasembatan nggone bakal mbangun kayangan. Wah, jan seneng banget lho. Bapak niki iso mbangun kayangan niku ati kula seneng banget. Iya, Petruk nggih. Lah terus Begawan Dewa Kusuma, Petruk sawangen to. Arep nganggo busana werna-werna. Ning aku ngerti nek iki adikku Mbumira Tawu Sedewa. Aturang sembah pangabekti kula kunjuk iya. Tak tampa pengestrinipun Kakang Tamanana kula pundi nggo jimat. Petruk nun. Pusaka kuwi gawanen ning Karang Kadempel nyembah sik ping 3 ndak kuwalat. Nggih. Pusaka ora baen-baen. Pusaka kuwi kedadian saka menungsa. Kedadian saka Nalindra ingkang digdaya. Mula panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Nek kowe ora nyembah, nek nganti pusaka kuwi engko nesu tumbak kuwi iso temancep ning dadamu dhewe. Ngedeg-degi senengane. Mula nyembah sik nggih. Sekali-sekali nggoyong pusaka ampuh-ampuh. Ilang syarat sawane. Ora malati kula ngabdi ing Petruk. Nuwun sewu. Ngene. Gong ora ngadang-adang ngono iki ora kuliwat. Ku tak tendang kowe. Abot iya. Tak andil kowe ora. Sedewa iya wonten maring adawu. Ora usah duwe rasa serik kelawan Kadangmu Njodipati sayekti. Kadangmu nunggul pawenang Werkudara wis ndodho kelawan keluputan. Nggih, mboten dados menapa ora Bu. Nyatanipun menika dados pangasah pangungkaling jiwa ingkang rayipun Sedewa.
Malah kula remen dene kula ingkang saged ambabar lelampahan caling pustaka Jamus Klimasada tuwin saged ngaturaken sinten sejatosipun Natandrawati ingkang memba utawi wujudipun ingkang wonten memba Natandrawati tumunten wonten lembat pustaka Jamus Klimasada. Ya, ayo ning Karangadempel. Monggo kula dherekaken Wong Prabu. Wis padhang ing nyidra pustaka Jamus Klimasada wujuding Natandara ing kedadian saka tumbak Kara Welang payung tunggul naga. Wah, pancen yo aneh-aneh bae. Sinuwun Ngamarta. Iya, Kakang Nayantaka. Sejatosipun lek kula nyuwun pusaka pustaka Jamus Klimasada menika ana mungkin Arya Srana Pandhawa sami mlempak wonten Karangadempel. Ndara niki pusaka dipun tampi rumiyin Kakang Semar ora nggunakake panjenengan ingkang mundhe pusaka rasane Karangadempel niku wis ketekan pusaka katelune Ndara. Kanthi mekaten sejatosipun ndara-ndara kula Pandhawa niku ngajak kula kanthi nyaketi gumreguting para kawula. Nyaketi dhateng para masyarakat mergi menapa? Kawula menika mboten butuh dibiyuki brana picis, mboten perlu butuh dijanjeni sing dhuwur kaya dara kekalangan. Mboten perlu diparingi napa-napa sing supaya kawula niku percaya karo sing peparing, mboten. Ning gandeng kawula Ngamarta niku wis duwe pepundhen, wis duwe sesembahan inggih menika para Pandhawa. Karep kula niku Pandhawa aja mung ketungkul anggone nyawang wonten ing dhuwur, ning kala mangsa nyawang wonten ing ngisor. Supaya sing ngisor niku mboten pating blengkrah, mboten pating bejajik sapenake dhewe. Iya, Kakang Semar. Sarana manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula saged mujudaken negari Ngamarta menika embanipun kados dene wonten ing Kayangan. Kayangan nika papan sing tebih saking suker sakit adoh saka rasa dina-dina. Wontenipun namung manunggal tetunggalan ayem tentrem rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mugi sarana Ngamarta gesangipun para kawula embanipun gesang wonten ing Kayangan kasembatan ngen kula mbangun Kayangan. Wekasan para kawula ayem, ayom, tentrem, manunggal tetunggalan mujudaken praja ingkang gemah ripah eluh jinawi adil warata tias bagya mulya ndara.